Pak Larat kang becek
Ana dongeng ente-ente si penunggal patenono apa dosaning penunggul dosa ngungkuli sasama aja di mundak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan baiklah talah Bujleng blis laknat podok jejekan mas patik rojo diwaku bandaku ya donyaku ya amal-amalku dewi ora semengkote ora kiyono patih mandono sroyo kula wonten dawuh gusti gusti kula prabu mandolo pati kepareng meji dateng ke ngabdi kula pun patih mandono sroyo boyo wonten wigatos menopo siniwun iya marmo dino iki siliramu bebasan ados sunawi cedak sunra ketake sabab soko potih dadi weruhaniro lamun to dina iki aku kepingin angupadi menyang pepulih sedane Kanjeng Rama Prabu Baka Swargi ingkang duwe nguni jare nggone seda kuwi tuhu ana sing kang nyedani mula kang saka kuwi ya teh coba aku dongengno sawetara piye larah-lare kok nganti wong atuh aku disedani dene wong liya inggih mangestuaken dawuh Gusti wale-wale menopo duwe nguni keng Rama Gusti kula Prabu Baka nalindring negari ing Kacakra menika pekaramanipun darak dahar kali dagingnya menungso sinuwun loh Rama Prabu ki senengane mangan dagingnya menungso inggih lho lah menungso kok mangan menungso ya teh lah mila menika rikala semanten lajeng dumawah giliranipun Ki Ijropa satunggaling warga saking dusun Manahilan piyambakipun angasaken prajaka gedhe dhuwur wok simbar jojo jari anake angkat jenenge Raden Werkudara nggih Raden Bratasena rikala semanten adamel bombong penggalipun ingkang Rama nggih anak Prabu rikala semanten nanging wonten kalokanipun lampahan pun Werkudara nggih Bratasena menika menapa malih ngantos kelampahan kadhar nembe kagiget kemawon niku mboten tedhas Werkudara kuwi inggih weh lah kok ampuh temen lah mila menika dangu-dangu adamel gempung penggalipun ingkang Rama sinuwun Prabu Baka tumunten dadi dardah peperangan antawisipun Werkudara kalian ingkang Rama Gusti kula Prabu Baka parandine nggir nuwun sewu sinuwun Prabu Baka lena kenging cinandhak dinipun Werkudara kajajah mawa pusakanipun ingkang wujud kuku Pancanaka tumuli kat jojohaken wonten ing wadukipun waduk bedah isine wutah mblabar wonten ing ngerah kalian lemah mriku pepuntenipun dados seda Gusti kula Prabu Baka
Dadi sing nyedani kuwi jenenge Bratasena ya Werkudara. Inggih lakar mekaten. Terus kuwi bocah ngendi anake sapa? Moro diake enggal maturote ingkang prasaja. Nek ngerti bakal luruk menyang ngendi papan dununge, nek wis ngerti bocahe sapa, dedeg piyadike kaya ngopo aku ora wedi. Inggih. Mitu pawarto ingkang kula tampa Werkudara nggih Bratasena menika peranganipun Pandhawa. Sak mangke didongko wonten ing negari Ngamarta piyambakipun pinangka panenggak kadang limo ingkang jaler sedaya. Weh ladalah bumi gonjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung sabareng kadluwuker moyak mayik. Weh ladalah setan keranjingane iblis laknat gegecikan. Teh cetha kewentian sing dadi aturmu. Nek ngono sing gawe patine wong atuh aku ora ana liya ya kuwi sing jeneng Werkudara Bratasena. Mula kang ngikuti dina iki aku arep lunga saka ing negara ing Kacakra. Tak golekane ana ngendi papan dununge si Bratasena nek wis ketemu arep tantang perang. Sing mati aku apa Werkudara? Nek pancen nyata Bratasena lena kelakon tak pateni ora mung cukup tak pateni ning nek perlu tak kethok janggane tak kokop gedhe tak nggo bal-balan sirahe. Weh nggih nyemanggaken ning nggih kula namung titip weling nggih nggir ingkang atos-atos kondang ing Werkudara menika sampun brebek ing talingan ngebaki jagat raya. Nek Werkudara menika penyangka pengayomaning para kadang Pandhawa. Ora idep ingkang jibaku dina iki durung lega rasane atiku nek aku durung ketemu karo si jenenge Bratasena sino. Nek yen wis ketemu kelakon dina iki bakal kethok janggane tak kokop tak nggo bal-balan sirahe teh. Nggih benjang menapa angin patuku abadi amurwani jengkar saking para jenge Kacakra besok ndadak ngenteni apa ora kita sambung apa calon ingkang marodyake dina iki tumuli enggal dereng wing cetak budal saka kene ingkang jibaku ngati-ati kudu tansah kakanti duga-duga marayu padha digawa muga-muga nggon kula maksana njunjung kelawan sekar sapa kamulya slamet kang bakal sontompa wis lungsih tumapak ing panci tali angke mung kari slamet yo budalke dina saiki teh sami kula dereaken Gusti. Yo kabeh budal sak lakuku yo. Ayo padha nderek bareng salaku nih para Prabu Mandalawati. Kadang para bangsa malus jim setan pri parayangan wiwi gumbel balung atangklai lulu banaspati ayo kabeh padha metu padha nderek kalau jengkari Gustimu Prabu Mandalawati cok gede cilik lanang wadon tuwa nama jono singkeri mbok kosawiji ayo kabeh padha nderek kanthi barengan santiki ndeke sapa jadi gundeli aja lali ya cok kae Gustimu wis tindak ayo rame rame padha dereke bebarengan lanang wadon aja nusing keri yo
Aja dikendali iki wae sapa mas aja dikendali iki wae sapa mas aja dikendali iki wae sapa mas goyang siti jos yo jadi kendali iki wae sapa mas jadi kendali iki wae sapa mas cincin siti jos yo jadi kendali iki wae sapa mas aja dikendali iki wae sapa mas goyang maneh jos yo jadi kendali iki wae sapa mas jadi kendali iki wae sapa mas goyang mani jos yo aja dikendali iki wae sapa mas goyang lagi jos yo aja dikendali aja dikendali iki wae sapa mas goyang bareng jos yo aja dikendali dikendali iki wae sapa mas goyang lagi jos yo iki wae sapa mas aja dikendali iki wae sapa mas aja dikendali celana malah tinggal ngalih diambungan aku tak nusul safir yo aja dikendali aja dikendali iki wae sapa mas goyang pocong jos yo iki wae sapa mas aja dikendali iki wae sapa mas aja
dikendali. Aku derek bapak, derek kali Bapak Basri. Aku melu Pak Ede, aja dikendali. Aku melu Pak Ede, oko melu Bu E. Aku melu Pak Ede, oko melu Bu E. Aku derek bapak, oko derek kali Bu Darlin. Aku melu Pak Ede, aja dikendali. Aku derek bapak, nonton wayang ning Depok lor kali. Aku melu Pak Ede, aja dikendali. Aku derek bapak, nonton wayang ning Depok lor kali. Yeah. Sasongko kumanyar marenggoro ming puri mangkin tanpa siring kang gawe lara ya mas yo help ning kang omah mas lir murubing langit tekian sarwa manik ya ma dahat suking kayun kayung yun yat sang noto jinurung yuang soksmo karyo hasar yang sabumi denyo papanggian sami hawe syaring jawi ya ma ing ayo ayo neng pro seranane wong yon luhung kudu betah topo cegah guling elingo solah jat miko yen wacono kudu manis ing mure seng semeng sasama samaning manungsa sami samar pamoring soksmo ya mas sinoksmaya winaya ing sepi mampres
sinimpen telengeng kalbu pambukan ning warana. Tarlen saking layap liping aluyut pindo pesating supena. Nyo sinawung sat-sat sekar sinuji unggian Dewi Banuwati lan Nata Duryudana Prabu. Aglar jroning pasemakan nagri Ngastina Sang Prabu Duryudana lenggah sinimoko. Sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat. Redha Pitana mungguh maknane suwuh kuwi sirna rep kuwi swasana kang tentrem brata iku mangesti wondene Pitana iku luhur lire sirna kang memala mahanani jagat kuwi tentrem menawa kita tansah ngesti maring luhuring budaya tuyukti katon remurmu ya wang arka semune hange semiseng seming swasana lah punika to warnane ingkang katelah negari Ngastina. Ya sinebar negari Gajah Hoyo Gajah Faliman Benawi. Ya winasta negari Kuru Janggala ingkang yekti dadi purwaning carita. Tuhu negara Ngastina lamun to dinulu saking katebian. Tuhu yekti senajan papane katon miring param dene meh marata. Kawimbuhan ing mriku wonten warna biru beborian cahya wilet. Wilis wenes ingkang winangun pantes. Sinusul wonten kayu gung kang malengkung lenggak lenggok ilining kanang wekasan anjok pring jurang grojogan dasare pasitene subur kawimbuhan mirah toyo milo sak kaduning paningal kinembong kalian ijeming gegodongan datan kantun wonten panjering puspita mondo kang amon cowarno lamonto cinondro yayah negari kang den kemuli dening sang permadani kacetho pating karlipat ing kalebyur lir pindhaning Kartika kang silih sasana pramila kinarya bubukaning akondawe tuhu ngupadi negari satus datan antuk kalih sewu tan jangkep sedasa dasar negari panjang maring ngapunjung pasir ukir gemah ripah loh jinawi karta tata turharja satemah panjang dawa pocapane punjung luhur kami bawane pasir samudra wukir gunung dene negari ngongkorake pagunungan ngenaken Benawi ngiringaken pasabinan miwah ngayonake menyang bandaran gedhe kula tulus ingkang sare tinandur jinawi murah ingkang sami tinuku gemah kang laku dagang layar dalu tuwin rainten datang ana pedhote lebetan ana sang sayane dalan wondene ripah jalma momonceng kang sami bebara salbetipun praja sadaya sami hangraos jejel haril hapipit pangrosopen tepung cukit wismaniro temah papan ingkang jatosipun wiarikat tinggal rupa inggih becaking raharjanipun praja kartoporo kaewang pudusunan samya tenter nungkul pangoling tetanen miwah sadaya sampeyan indakaken mring kapitayanipun piyambak piyambak
Ugi datan katolompen hono ingkang ingon-ingon rojo kaya pitik imen datan on ingkang samyo cinancangan lamun to katemben wayang awan samya glaring pangunan dine yen sore bali maring kandang ing dewi-dewi labet kalis ing Durjana Juti Raharja tebing parang muka dine para mantri bupati penewlurah jajar sak penunggalane samya kontap kahutamaning wicaksana lipating kawruh miwas sadaya samya kayungyun mring kautamanipun pepoyan sinten to ingkang meneng anglenggahi dampar kencana mungging negari Ngastina yekti wis ana pilahaning dewi-dewi nenggih lamun to Jawata isik kethek Pragosa Pandhita peparap ratu menang jejuluk Sang Prabu Duryudana ya jejuluk Sang Prabu Suyudana Anggendari Siwanom Joko Pitana Destra Rasturatmaja Sang Kurawendra ya jejuluk Sang Prabu Tripamangsah nalika semana nuju Arirspati Sang Natamiyos sinikawaka lenggah damparing kencana ingkang pinadhek ing sesotya lemek babut perang medani sinebaran menyang sari sari ginondo wido jebat kasturi denayap sang jiwane kunyo salu jeringkang samyo endah endah warnane rompioh rompioh sesinome banyak emas mentok mas kan cuman ikut dwi panggo ingkang sarorok moko ngas gandaning sang noto ngantio dumugin jawining panguraan satemah sirno kemanung sanipun lamunto tinondro yayah bodoro bromo ange jewanto denayap sang jiwane ngapsari sinten to ingkang kepareng marak sebo ngabiyantoro ngarso dalem Sang Prabu Duryudana laboni koto warnane ing ngarso kang katingal enggah mariklu yayah konjuing pratolo dananiro nenggi suwanipun Rekyono Pati Haryo Sengkuni ya kekasih Rekyono Pati Haryo Sumantri Gantal Pati ya Raden Suwela Putra sinambung wingking Rawiro Pandhita wing saka limo panembahan Dayuwang Durna ya Sang Bambang Kumbayana ya Sang Resi Woro Dwija ya Sang Barat Wajat Mojo dene ing wingking nggih swanipun satring tirta tinalang juru paniti praja negari Ngastina ingkang kekasih Raden Haryo Karta Marmo ingkang yekti dados tetuwangganing swaning para kadang sata Kurawa kang sami marak sibo katingal bekamber ambala bareng nganti dumugi jawining tratek satemah kaya ndoyong-ndoyonga puncak sujining alun-alun kadhesek ingkang samya sibo abyor busanane tinon kadipanjerah kang wisto satemah kaya nyurem nyurna soroting Hyang Bagaskara nalika semana dereng to Sang Prabu Duryudana amedhar sabda jroning pasewakan negari Ngastina sabab adreng genya amenggalihake dhateng pawarta ingkang wingking saking negari Ngamarta lamun tomtas kiwala para Pandhawa misuda dhateng lare pringgondanipun Gatotkaca ingkang musnya kawisuda dadya senopati ing Adilaga satemah adamel sungkawaning penggalihipun Sang Prabu Duryudana dereng to kasdhawa amedhar sabda kasaru rawira keng rakana teng Mandura Prabu Baladewa ingkang minggas tinggil binaturata negari Ngastina katingal lumampah galeah galeah sigra lenggah adamel bingah penggalipun Sang Nata sigra rawipun keng raka kapurba temah amedhar sabda mecah sepining swasana lamun ta Cinandra saking Mandrawaka ya mangkon wijil pangudyas maring dira saking Sang Prabu Duryudana kang dereng kawiya sing lesan menyat langen ing kalang yuwana gelar panda muncar tinelir ke konang surem sorote tanpa dang sing dupa kang kumalon ngening kentiasa ngabeke
sagung jajahan nanging sanget hangi kipi. Sikaneka putra kang anjuk saking wiyati Anjasmara Arimami Mas Miro Kula Awarto Gusti Rama Dasemotan Wurung Layon Haning kita Purbalingga perang tanding lan guru besmo karya mukti wong ayu pun kakang pamit palastra leng-leng ramyan engkang kapurbo risang moro bengra
marenggo rumeng puri mangkin tanpa sireng helap ning kang omah ma yan sarwa manik om om tinengkang awan sobo sobo ingken ngastino samantoro tekal miruring karya yuwa kresna lakuni ro para surama kanwajana ka dulur narada kepanggihan iko jumurunging karsa sa perti talaya yo sok semua hati linuwe payung ono panjenengan ingsun ya jagat ya dewa pangestu karo waya bathara inggih jagat pramudita namo namo budaya biar wajar sing manah kawula kadya wanci pangklong kapapa kaliyan obor sasra dupi kula nampi dhateng rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa saking menika dhu Koko Prabu keparenga ingkang rayi kula pun kurpati ngaturaken pasegan panakrami mugi konjuk wonten handa pepadani pun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa waelah dalah inggih yai marung paduka yai Prabu Duryudana ngaturake pambagya sepana krama tumuju nyangkon kakang ing mandura dahat katedha kalinggamurda
mboten langkung kon kakang kalungake wonten ing jangga remes wae kemara raja mimbono dhateng Bolaksana kula wangsul pangestunipun kakang Kiwala mugi tinampi ngarsa paduka dalem Yai Prabu Duryudana kawula nok Yai nggih Gurawanastu kala kalih kapten ing mustaka dados simat paripih pangestu paduka Kakang Prabu salajengipun mugi kasekecaken anggenipun pinarak lenggah Kakang Prabu nggih kados sampun mboten kirang pariyo gilenggahipun pun kakang ing Mandura Yai Bapa guru kula inggih bapa jimat pepunden kula bapa rubaya ing saka lima bapa begawan Durna rawuh paduka keparenga kula ngaturaken pasegan panakrami mugi konjuk handhap pepadha paduka bapa begawan Durna Somalole somaranti malah kentos gimbal manyar-manyar hohehowelo andeng-andeng jering moto dicuplak dadi molo hohehowelo dugrahat andeng-andeng jering meripat aja mandeng sindene sing tengah-tengah mengko mundak ora kuat inggih nggih marmo paduka ngaturke pambagyo se panakrama tumuju nyang ning bapa ing saka lima sampun kula tampi wangsul pangestine awan pun bapa Kiwala mugi tinampi ngabiyantara paduka kang anak Prabu Duryudana kawula non nggih nggih kaca dengeng asto katep neng mustoko dados jimat paripih pengestunipun paduka bapa begawan Durna salajengipun mugi kasekecaken anggenipun pinarak bapa inggih nggih sajak sampun boten kirang pariyo gilenggahipun keng bapa ing saka lima nggih namung kemawon bawanipun keng bapa menika sampun sepuh nggih sampun marem manggen kula madhang dhateng asining sarem mila kula menika sampun apal dhateng wabah musik ing swasana gelagat polataning wong menika kula ampun apil kok nggih. Menawi kepareng keng bapa kula nyuwun priksa nggih. Senaosa kasingetna kados menapa kula ngertos. Menawi dinten sak mangke paduka menika katemben sungkawa nggih. Lajeng menapa nggih ingkang anyababaken sungkawanipun penggalih paduka kanggen anak Prabu Duryudana. Inggih, bapa begawan Durna wale-wale menapa? Mboten lepat saking panyokro bawanipun paduka anggen kula sungkawa sabab mentas Kiwala kula mireng saking juru warta negari Ngastina bilih Pandhawa mentas Kiwala misuda dhateng Gathotkaca ingkang kapiyaken dados senopatining senopati mila mitu saking pamanggih kula teka Pandhawa menika sampun ajeng mucuki tumapak ing perang ageng Bratayuda anggenipun kepingin nyuwun wangsulipun negari Ngastina saking tangan kula bapa begawan Durna mangkir yen sampun kesesa nggih wong niku aja grusa-grusu sarta kesusu mangki mundak klentu nggih jeneng pawarta niku sakupa iso dadi sak sego jeneng kabar niku sak klentar iso dadi sak kalar nggih nuwun sewu nggih menawi mituhu pawarta ingkang kula tampa leres bilih Pandhawa niku mentas misuda dhateng Gathotkaca ingkang kakepiyaken dhateng dados senopati nggih. Nanging Pandhawa niku mboten duweni pangrasa le misuda kalih lare pringgondani niku terus dheweke ajeng mucuki perang gedhe Bratayuda niku mboten inggih Yai Prabu. Pun kakang ugi nekseni rikala semanten pun kakang nderek wisudanipun Gathotkaca. Bilih Pandhawa niku mboten wonten rasa anggenipun kepingin mucuki perang Bratayuda. Mergi kula ngertos, kadang kula Pandhawa niku wong sing sutik lan wong sing boten remen kalih ingkang naminipun cecengkahan. Sing jeneng perang niku mitu saking pamanggih Pandhawa, perang niku kejem, perang niku wengis. Nek ngantek dumadi perang, pepuntenipun badhe kathah para bocah cilik-cilik ingkang sami padha lolo mergo ditinggal sedo karo wong tuwa sing padha magut yuda Yayi. Pepuntenipun kathah para wanita ingkang sami dadi randha merga dicedhal diseda kalih sing lanang sing padha maju lebeting paperangan. Niku kadang kula Pandhawa niku sutik kalih ingkang naminipun kados mangkaten menika Yayi. Malah menawi paduka dahar dateng paminggihipun pun kakang ing Mandura ingkang dados ancasipun kadang kula Pandhawa menika anggenipun misuda dhateng lare pringgondanipun Gathotkaca menika sebab Pandhawa niku ngrumangsani nek jejering kabeh sing urip ana ing alam donya niku mboten wonten ingkang langgeng Yayi. Besok sing urip bakal mati, sing enom bakal tuwa, sing rasa bakal luyu niku pun lamaking jagat kodrating bawana. Niku pun anggone
Mila gegandhingan Pandhawa krasa rumangsa mboten krasa lumampeng wanci. Pandhawa niku pun sami lalu yuswa. Pandhawa wis padha krasa nek wis rada ngunduri tuwa. Mila lajeng piyambakipun wiwit nyicil mitaya dhateng ingkang langkung muda. Contone kaya Gatotkaca menika, Yayi. Mergi menapa? Mergo wong ki nek wis tuwa wurung tan wurung mung kari ngenteni metune nyawa. Lah nek mboten enggal dipun wiwiti saking sakmenika anggenipun mitaya kali ingkang langkung muda harak nama mangke kecipuan ing wekdal ingkang badhe dateng, Yayi. Dadi samangsa-mangsa Pandhawa niku mangke murut maring kasedan jati sampun wonten ingkang hantrasaken, Yayi. Dados mboten menawi paduka menika nggadhahi pandhakma nek Pandhawa kok arep muji perang Bharatayuda njaluk bali ning negara. Pandhawa niku wong sing triman-trimaning kawontenan, Yayi. Sampun kaping pinten anggenipun Pandhawa menika sampeyan kerenah. Luwe-luwe njenengan dipun wuruki kali patih sing jenenge Sengkuni niki, Yayi. Lho. Nek malah jengguk. Nyatane ya pancen kaya ngono kok piye? Ora coba. Aku eling do arikala ana lampahan bali segala-gala. Paman Sengkuni sing renah lan sing reka daya. Piye carane supaya Pandhawa kuwi bisa diaturi rawuh ana ing negara Ngastina. Mbok pinarakno jroning bali segala-gala, ra ngerti ya balene wis mbok reka daya supaya gampang bali kuwi mau oleh kobong. Tumuli Pandhawa padha mbok suguhi karo dedaran sing maneka warna. Ning sak ngerti ya ing sak jroning wis mbok wenehi karo daru beksi supaya Pandhawa padha wuru utawa Pandhawa padha mendem kaya penjedore. Sakwise kaya ngono terus mbok obong balene karben Pandhawa padha mati ya apa ora Sengkuni? Mboten kok. Wong rikala semanten niku kula ku namung mboten sengaja. Dilalah Dursasana niku mancal teplok. Teplok bubrah tumuli ngobong. Lah pokoke ora gawe cara supaya ya kuwi bisa besem genine kanthi sarana Kurawa mbok kerahake kok golek banyu kanggo nyiram kelawan obaring geni. Lho ndelala wong ketiga tuwa kok pripun? Sumur niku pun do sami asat. Ndelala Durma Gati kula kan mlayu teng sumberan blas pun mboten enten sumberan. Kali gede mawon pun mboten milih blas. Niku saestu. Lho, ndelalah kula niku ajeng nyuwun pambiyantuning sing tukang gawene gawe patining kobongan. Lho, ndelalah niku wonge do mboten mlebet sedaya. Lho, mila dados kula nggih mboten saged napa-napa, mila lajeng kabesem pun bali segala-gala. Nanging kowe nduweni Pandhawa yen to rikala semana jarung Pandhawa mati ning buktine kaya apa Man Sengkuni? Lah nggih kula ngertos wong teng mriku sak sampunipun geni pejah nika lajeng kula ngertos nek wonten Kunarpa niku cacahe niku 6 sing gangsal niku lanang sing siji niku wadon. Dados kula mesthekaken nek niki sing mati sing lanang 5 mesti Pandhawa, wedok siji mesti mboke Kunti Nali Brata. Mulane wong kuwi Man Sengkuni. Saya mundak tuwa kuwi mbok dandanana pakartimu sing nista. Wong ki aja seneng renah lawan wong liya elinga sapa sing disiki cidra wahyune bakal sirna. Kowe tak kandhani. Terus iki ora sumene bakal tukul jaman adil. Sapa sing becik bakal ketitik, sapa sing ala bakal ketara, sapa sing nandur mesti bakal ngunduh kelawan wong pakarti Paman Sengkuni. Lagi cemawan sabdo hor kang sami sumewa kekering pasewakan ong kata kang samya narko wonten pira damata kang pedhot saking wanti lan ong ong tan samar pamoring soksma
sinoks maya winaya hing asepi simpen telengeng kelbu pambukaning warana sang kaliman tabitina bening melodune katebening tulasari dumawuh ing tawang-tawang dosinipun dipun tepangaken nami kula sang prabu mandalapati wingking saking negari ing ekocakra sang prabu mandalapati saking negari ekocakra nggih dasar kepasang yogya lajeng wonten keparengipun kados pundi dene kepareng rawuh wonten ing astina mriki sinipun kepareng kula nyuwun priksa menapa leres paduka menika sinuwun Prabu Duryudana nggih Prabu Suyudana miwah mriki menika katelah laladan negari Ngastina inggih mboten lepat pangandikanipun paduka sang Prabu welah dalah menawi ngaten teges mboten lepat anggen marak sowan kawula ngabiyantar paduka ingkang sinuwun nuwun sewu nggih sinuwun wantering pawarta ingkang kula tampa kembang rawat-rawat kok bakul sinambi woro binandunging karna bilih paduka menika senajan kalih Pandhawa niku jare taksih sederek ning nyatanipun mboten nate akur selaminipun bebasanipun jare lenga kalih toya tirta kalih patra ingkang selaminipun mboten ajeng saged campur dados tunggal wonten sambung rapetipun menapa paduka kalih Pandhawa. Lah niki ngeten sinipun. Tebe saking negari kula ing Ekacakra anggen kula prapta wonten ing mriki, kula kepingin sanget makarya sesarengan kalian paduka ingkang sinun Prabu Duryudana, cekap paduka menika namung nedahaken kalih kula endi sing jenenge Werkudara nggih Bratasena. Pun mangke menawi paduka sampun kepareng anedhaken dhateng kula, mangke paduka nyuwun sulih menapa badhe kula paringi. Menapa paduka nyuwun sulih Mas Picis Raja Brana Ekacakra godhange donya. Menapa paduka nyuwun sulih wanodi ingkang sulistya ing warna mrika Ekacakra godhange wong wedok sing ayu-ayu tur isih legan lan waranggana sisan. Menapa paduka nyuwun sulih wujuding sanjata ingkang ampuhipun kagila-gila kula gadhah piandel ingkang cukup namung dipun pejet sepindhah mrika sampun saged damel leburing jagat. Paman sengkuni kula nggih anak Prabu
iki kepiye paman sing lah mapan kleresan niku jenenge pucuk dicinta ulam tiba sing diarep-arep malah iki wis teko dhewe tanpa diluru nggih anak Prabu pun sak mangke mboten usah dadak nyuwun sulih napa-napa pun angger kelampahan nedhaken kali Bratasena kelakon Bratasena dipateni iya monggo Bratasena niku pinangka daya kekuwataning Pandhawa nek Bratasena mati Pandhawa liyane mung karek mitesi ngono paman ah nggih iya Sang Prabu Mandalapati kados pundi sinipun ora dadak nganggo selak aja dadak ngenteni sesuk-esuk plethek ing Surya saka bangban wetan sadurunge suruping Iwangarka bakal tak sagwi lumantar abdiku paman pati Sengkuni tak tuduhake sing jenenge Bratasena mosok borong nggonmu gawe purba lawan wisa welah dalah bingah raos sing manah kadya ing wanci dalu sinira kaya kepinapak kalen obor sewu kadya wanci jam siniram kalian tirta narmada bungae rasa kaya kaloberan samudra madu kajubrukan wukir kencana penggalih kula sinuwun mene paduka sampun keparing anedhaken kalih kula endi sing jenenge Bratasena ing mangke kula sumpah sajroning manah nek ora kelakon luwih becik kula pejah esok lan sore ketemu karo sing jenenge Bratasena nek wis ketemu marang tak tantang perang nek dhewe kelakon asring yuda lumawan Prabu Mandalapati ora cukup tak pateni ning kelakon tak kethok gulune tak lulangi kulite tak kokop getihe tak nggo bal-balan sirahe sinuwun kurda montabler kinetap jojo bang mawing awange kumajot padone nglati ong ong netra kocak lir mangondaran dir pindho kembang worawari bang sinabet marang sagedeng bel kaya murup metu dahanane delah deleng jagat teking bawana panuk semaning jajalanat hei Mandalapati Mandalapati paduka kuwi sapa lekno mripatmu wengakno karenanmu aku nata Mandura Prabu Baladewa si Jaladara sedulure tuwa Yayi Bratasena kowe aja gegeden sumban nek ora kepengin abar kowe aja takabur nek ora kepengin ajur dina iki nek kowe ngandel karo aku aja mbok bacutno le mung luru karo adiku sing jenenge Bratasena aja meneh mung dapurmu aja meneh kok dapurmu diamput lah mbok mbahmu pisan keroyokan sak keluargamu ora bakal gigrek wuluning salomba adiku si Bratasena malah nek kowe ora gelem manut kelawan kadadi pramrayogaku dina iki sadurunge kowe ngepok kelawan koncaning adiku Bratasena kowe wani nek tak tantang perang kowe dhisik Baladewa Baladewa aja kok mung sira Baladewa senadyan to jawata pindah yen to pranyata harap ngalang-aling sing dadi karping Mandalapati dina iki tak wani bagus dasar ke wong poleng perak celeng adu gendeng ngelora mokal dikandani malah mbadali ibarat ke wong legan golek momongan orang minggah cukup pengarap aku kalau kau tak tungkak mampur nyarwamu eh beres itu jopo hi bolo dewa entar ano menika kados pundi nggih anak Prabu sampun sinuwun jer basuki mawa beya sak kabeh gegayuhan niku pari kedah mawa ing lelabuhan mila saking menika mangke niki kenging kangge ukuran nek nyata sekti Mandraguna Mandalapati kanthi gampang anggenipun ngasoraken keng rokeng Mandura nek keng rapa pun kendang gampang patine Bratasena ngono paman ah nggih yen to kaya mengko paman aja kesuwen metu njaba tonton ana nggone Mandalapati Bandawala lawan Kaka Prabu Baladewa yen to menang gandengan mrene tak subya-subyane paman ngene mangestu angen dawuh kepareng madal wasilan garana Prabu
semangka hanggro seru sumber kumaludo kumpor ketuk Armani karo Baladewa ayo mara patrapa endi dodo nyoh dodo menang karo Balat sembai dene dramu amuk sura mrata dalem rata wah ya kene maju wah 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 kok kiar kowe iki ha wah iki tangane Baladewa nyoh iki ayo moro diake amuk sura mrata jaya mrata tampian kae wong jala kina temandura prabu budala dewa wasida raden kakrasana prabu walikita ya begawan curi ganata ya rabu karkasana wah wah kene wah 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 Tengah rateng
sing sayo sing rukun. Dewa aja girang-girang gumuyu bisa ngundurno harapanku kebak sanguku saking negaraku aja nemung sira sajuk orang kepasa sira kadang dewa kopat kapita kaya ding lotap angin kekejer kaya untuk beranjangan menang karo aku tak sembah selawase kowe Baladewa. Wah nggih rasa apa Kurawa jagone ampuh nggih. Jagoku menang. Jagoku ampuh. Wah, monggo sini mon. Jagoku ampuh.
Gondo Aro. Yo.
sedap popo. Wong ayu limbuk dalem yong rumangsa bungah ning carup war karo susah ndek bungahe mapan awak dhewe.